sia-sia nih titik. CC Deke. Terima kasih. Ini terima kasih. Ah, ini CC terima kasih juga. Oh, ini yang rap. Terima kasih. Terima kasih. Teman-teman. Assalamualaikum. Woi, bisa bisa assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, woi, lihat lihat teman. Lihat ini teman-teman Taigo ini. Iki wong taiku iki biasa sing main, biasa takro bas. Lah iki jarang main iki sing iki jarang main. Kakak, ini sama Minca. Tawan cai. Tawan cai. Tuh, tawan cai. Iki wong taiku ganteng ya. Taiku, ni taiku. Taiku. Itu taiku. Iki ya wong taiku. Sama Minca kakak. Tongsi. Tuh. Sama Minca Tongsi. Iki Pak Geng iki ya. Cekah sama Minca. Sinsai. Lai Sangpan Taiwan. Sangpan Taiwan Nian. Toi. Pa Nian To. Toi. Pa Nian. Ini berarti sekitar 8 tahun nih teman-teman. Cekah Taiko. Cekah Taiko. Cukup siu. Lihat identian saya. Pa Nian ya. Sangpan Taiwan Pa Nian. Toi. Pa Nian. Pa Nian ya teman-teman. Terima kasih. Ini terima kasih. Ah, ini CC terima kasih juga. Oh, ini yang rap. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ya, teman-teman. Assalamualaikum. Woi, bisa bisa assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, woi, lihat teman. Lihat ini teman-teman Taigo ini. Kakak, nih lihat cekak. Dek. Nian, Sangpan Taiwan. Sangke. Sekitar 3 tahun gitu. Iki lihat aku nih. Sangke. Sangke Nian. Sangke Yue. 3 bulan gitu, teman-teman. Yo. Iki sekitar 3 bulan dek ini. Sing anyar sing takrone iki takrone rada penak iki ngene sing. Ini biasa tempat olahragane wong Indo wong Taiko nek kene iki biasa aku lek voli ya nek kene iki iki lho biasa nek kene voli ne biasa voli nek kene tempat voli ne nek kene iki iki sing luwih detail iki ya. Tak tidak. Yo, cek. Yo. Ini orang lagi takro ini saiki. Lagi takro. Ayo. Yo ke luang aja dah. Lagi takro. Ya. Nah kita kro. Olahragane ini bener Sabtu Minggu. Sabtu nggak kerja ya olahragane ini. Tapi kan Sabtu itu biasa dia tuh minggu lah. Jadi ya kerja. Berarti istirahatnya biasa apa? Biasa istirahatnya hari Minggu dok. Hari Minggu biasa istirahatnya. Kan lockdown sebenarnya berangkulan, jadi aku dewe ya raiso metu. Mek dikini ini
iki metuku ora oleh nandi-nandi kan aku. Iki iki. Ora iki. Iku lho ngengkel wonten iku njaluk direkam. Yo. Njaluk di syuting. YouTube gak iyo, kakak YouTube. Yuk, Mira tak pernah nak repitu. Kadang olahraga di sini. Yes. Utak. Nah. Wis ngene iki yang metu ya gak oleh kok ya. Dikep penyelimurane olahraga ngene. Ya wis teman-teman sakmono ana ne. Oh. Ana tak dadi penampakane di mesku ya ngene iki. Ngene iki. Penampakane ngene iki. Lha pola metu. Metu mbak sampah. Ya wis sak mone teman-teman iki. Wah ya adus saya sembarang iki. Ya sak mone. Ya wis ngene iki lah penampakane anuku apa iku masku. Sing lek kepengin ro piye ngono nek Taiwan komentar ro nek iso ya. Langsung tak kayaknya video komentar wis gawe kanca-kanca kok kabeh komentar lek kepengin terus sing piye di Taiwan yo opo iki kan liyane padha takok nek Taiwan iku piye anu kamar apa tempat tidure mes kos-kosane piye lek nek kanku iki mes asrama ning ngene ya wis iki kan nang tak anu nek kono ya nek lapangane ya wis lek ngono lek kepengin terus liyane komen nek komentar langsung tak kayaknya video.